mbolo ket pertama dhek ngerti awakmu bintang tamune awakmu angger bintang tamune Elisa mesti diposting. Coba liyane Elisa enggak pernah posting. Ketoke dhek lek ketemu awakmu ana rasa deg-deg ser ngono El. Jane pripun to Pak Cahyo? Jenengan ngendika mawon kula mbok sing jelas ngaten lho. Perasaane terus prikinten-kinten iku pripun kok? Elisa, jenengan iku semangat nek kula berangkat. Ana bintang tamune ana yen nggon publikasi kae ana loro ya kuwi Mbak Elisa Orkarus Pak Lurah mboten kok Ocarus sih mboten ya mosok ngarani bintang tamu gawe mik beantro dengan bintang tamu Elisa Raurus cilaka sing duwe jenenge malah protes ayo Mbak Elisa saka Jogja banjur karo Bu Kesi Rahayu ki ya didadekke bintang tamu bengi iki kon Nduk. Lawas-lawasan ya entuk rapopo. Pancen kersane panitia iki kaya ngono yen Mbak Elisa ki anggarane manajemene dhewe yen Bu Kesi iki melu dalange. Iya. Mbak Elisa ki 7 juta nganti 9 juta yen Bu Kesi gelem ra gelem ya 250. Iya. Mbak Elisa dhisik men jumeneng. Ayo. Untuk masyarakat Jawa Timur khususnya Jombang, Mojowarno lan sakitarnya. Sekitarnya ini. Apa sih basane sakitare? Sekitare apa? Sekitare kene ya ning kene iki ya laladane. Jombang lan laladane. Aje ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu sedaya warga masyarakat. Sik to, Mbak. Woi. Perlu diluruske. Sing bener kuwi wilujeng dalu ora kok wilujeng. Wilujeng. Kene iki piye agamis lho kene. Aku gak ceng kok. Aku gak ceng. Lah Mbak kowe ra ceng sing cengi aku dadi. Krunguku maksudnya krunguku lho. Oh, good. Jenengan merengnya itu jeng. Aku ngomongnya jeng. Oh, jeng toh? Wilujeng. Oh iya. Ya, sugeng utawa wilujeng utawa slamet padha. Padha. Ya, pokoknya sing penting slamet kabeh bagas waras. Amin. Karo diparingi rezeki sing lumintu, kabeh paringi sehat. Amin. Derek tepang mbok menawi dereng tepang kula nembe samenika dereng tepang. Sing ditepang iki derek tepang. Derek tepang. Kula derek tepang. Pak Bu, nami kula Elisa mboten ra urus. Kula wong ya dandan kaya ngene cetha diurus ya. Orcarus, Elisa Orcarus Alason. Nggih, kula sinden rumiyin derekaken Basena. Nek sakmenika mboten derekaken benjang mawon. Ojo sik lho saojo lho. Penggemarmu sik akeh ngapa lho kesusu tur kowe ora rabi kok ya. Lah ya to, Pak. Kula tak derek Pak Yoyo rumiyin saged to? Ayo. Boleh to, Pak? Boleh enggak? Ya oleh, ya mesti oleh wae. Madangkara itu terbuka lebar untuk Elisa. Dadi pamane sampean prei ora nek job kangen karo Madangkara, kangen karo sinden-sinden kene ngono boleh langsung datang saja. Oleh tenan ya? Oleh, ning ya kuwi. Sangoni ra tapi ne? Sangoni ora. Sangoni no nyek sinden mampu dalang hebat. Ora ketang 250 sewengi ya cukup to nggih kowe. Cek up banget. Nggih niki acaranipun luar biasa. Udelmu bodong. Alah UNDH undoh. Bener ya? Riyaya unduh-unduh. Undoh itu artinya ki apa? Undoh itu apa? Dari kata kerja ngunduh. Dari pamane ya. Ditambahin sih. Undoh itu udah kerja, kata kerja nek nganggo ang berarti ditambahi kuwi. Loh, unduh kuwi kata dasar. Kata kerjane ngunduh. Artinya apa? Artinya ngene contone wae ngene. Pamane iki wong Mojowarno nandur pari, ya ta? Terus wayahe panen tegese tandurane dhewe ayo do diunduh. Oh, gitulah. Ngunduh memetik lah ya. Memetik ora memeti. Memetik. Mau ya ora mudeng to.
yo ngomong memetik kok. Memetik itu apa yang sudah ditanam. Hasil panen gitu tau berarti newe. Berarti iki sing dirayakno adalah hasil yang pertama. Wis to rasa hasil yang pertama, yen basa Jawa hasil ingkang kaping sepisan. Ngono kuwi. Gedawan kaping sepisan pertama padha. Karepmu timbang setruk aku ndang. Iya kan gitu. Tapi rangkaiane sajane ana 3 kadosipun ya macange. Upamane apa, Mbak El? Sing saderenge nek wong tandur-tandur ya berarti sadurunge tandur-tandur. Berarti jenengane apa gebetan. Nek ra salah iku gebetan. Maksude basa Jawa angel banget sih. Mangumpulno donga. Oh iya. Jaluk ben nek misale arep miwiti tandur engko ya iso apik ngono diberkahi anggone tandur. Betul. Bener ya? Bener mboten Pak Pendeta? Bener je gebetan. Pun Mang Jarni mawon ya. Aku ki belajar PDF kok 34 halaman iki kaya wong arep skripsi. Dinai bahan sama Pak Pendeta ya dawa banget ya uteke jebol aku. S3 ya jebol uteke. Dikai bahan apa? Ya bahan iki loh tentang apa acara-acara ini dari awal tadi ada gebetan terus ono geleman iku padha karo selapan dina utawa 36 hari bar kuwi mau bar awal tandur terus kuwi kodhongane ben aja nganti ana aja nganti ana hama sing engko mateni tandurane ngono kuwi wis dihitung kabeh terus ngantek mengko didongakno nek wis ra ana hama ya engko iso tandurane apik tekane uduh-uduhan ngono bener ya kayane bener ada 3 tahap yang dilakukan 3 tahap utamane gebetan geleman karo unduh-unduh. Nah, iki sing apik nggon bagian unduh-unduh iki. Soale ora mung unduh-unduh kuwi ora mung merayakan iki sebagai hasil panen, tapi iki dipersembahno dinggo Gusti. Apa sing dadi hasil pertama iki mau dipersembahkan dulu buat Tuhan. Berarti kuwi sing dadi prioritase. Ya. Dadi kuwi ora mung dinggo ya iki aku duwe hasil panen terus tak umukno aku seneng mergone panenku akeh, tapi iki sing pertama banget eling bahwa Gusti sing ngenehi ya dibalekno dhisik. Matur nuwun ya Gusti bul ngono balekno. Nah, ngono. Apa trimo Gusti mung dibul. Maksudnya ya carane nganggo adat istiadat ana apa orok-orokan niku. Apa kok orok-orokan iki apa? Apa? Itu festival itu loh. Arak-arakan. Ya, arak-arakan nanti pada bikin banyak apa ya kaya ugo gede-gede ngono ono macam-macam saka setiap wilayah bukti bahwa dia sukacitanya dia mempersembahkan hasil panennya buat Tuhan. Iki sing kaya ngene sing kudu dilestarekno. Ning desa-desa aku yo kerep melu bersih desa liyane bersih desa jenenge merti desa. Iku yo padha sedekah bumi, apitan. Nah, tapi enggak semuanya tahu detailnya kaya ngopo. Nah iki nek ning desa khusus Mojowarno kene luar biasa detailnya opo karepe kabeh semua menyadari bahwa acara iki dinggo opo kabeh reti. Wah kuwi sing kudu diapresiasi lho macange. Nggih. Kehebatane kuwi. Muga-muga iki dilestarekno ora mung saiki tapi sesuk sepanjang generasi ke generasi. Saiki anake mungkin merantau tetep ngerti nek ning desaku duwe adat istiadat kaya ngene. Dadi wayahe arep unduh-unduh ya mulih ning gone
ning gone dhewe terus melu ngerayakno dadi budayane tetep berlangsung ngono ya Pak. Mergo budaya ki lak jati diri bangsa. Ya. Nyatane wong Indonesia ki sing iso dipamerke tumrape luar negeri jebul ya budayane iki. Betul, sing dikagum-kagumi karo wong manca ya budayane dhewe iki. Dadi nek misale engko nek ade meneng wae ngerti-ngerti dicolong wong Jawa ya dadah ngono. Ya so, aja ngasih kaya ngono. Mula ya apresiasi yang luar biasa untuk pemerintah daerah Kabupaten Jombang, Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Jombang yang telah merangkul warga masyarakat wonten ing Mojowarno mriki anggenipun tumut nguri-uri ngurip-urip mengembangkan melestarikan riyaya unduh-unduh ya Mbak. Iya, dan iki ternyata ora mung dinggo seagama tapi ternyata juga mempersatukan berbagai macam keragaman termasuk agama. Arep agama apa wae nek kene mlumpuk dadi siji nonton wayang bareng meru prihatin bareng. Iya. Nyenengke ya wayang ki iso mempersatukan. Iya. Luar biasa. Lah dawuhe saka Pak Pendeta, nah iki tak dhisike. Ada salah satu lagu religi. Lagu religi apa? Nah, jenenge ya kuwi Hidup Adalah Kesempatan. Wah, apik iki. Hidup adalah kesempatan. Oh iya, mergane adewe mung sekali hidup nek cari wong Jawa mung mampir ngombe. Ora ngaku madang. Ayo anak-anak barang kok mau betok piye. Ayo. Ya kudu di apa yang kita jalani hari ini nek iso saapi-apike dilakokno sing dadi kebaikan-kebaikan ditandurke ning wong akeh. Kuwi tentang hidup adalah kesempatan. Lah iki apike ya aku aja dhewean tapi join karo sinden-sinden Madangkara lho. Silakan dikomando. Nah, dikomando? Ya aku gak wenang, yang wenang ya dalang no. Mau sing wis melu latihan tur ya apal kuwi Mbak Birgita Ayu saking Kediri. Wah cedak no Kediri ya. Kalian Nonik Dian Mbak Dian. Cantik-cantik. Kok ya nemu wong cantik-cantik ngene dilumpukno ya Pak Cahyo ki. Ayo. Pinter men gitu loh. Oh sing pinter dudu aku, sing pinter Bu Kesi kuwi sing telah apa kuwi jenenge merekrut adik-adik sinden supaya nyengkuyung marang Madangkara. Lek aku butuh iki mung dalang. Sing tak sawangi mek wayang. Mergo yen aku ki nyawang sinden malah kelangan duit, lek nyawang debok karo wayang malah entuk duit. No ngono ya. Haning mau yo ngomong jare pas sabetan, wah gandeng bintang tamune wis teko, saya semangat. Ngono ra. Lah rumah kamu apa awakmu bintang tamune? Bintang tamune loro lho. Sopo? Sampeyan karo Bu Kesi. Oh, dadi untuk Bu Kesi. Bu Kesi. Allah. Ora, aku mau krungu dhewe kupingku bintang tamune Elisa, aku saya geni sabetanku. Wong pamirsa sakmono ya presa mireng lho. Sing disebut wae Elisa dudu Bu Kesi. Bu Kesi ki yen ana Elisa ora ketok. Lho ya ora ketok wong kelilingan sinden jiro lupat lho ya ora ketok. Kecuali lek Bu Kesi iki ning dhuwur kene gawang kelir ketok ngono. Apa enek. Oh ya. Nggih, niki kadosipun bintang tamune kok mboten namung kula nggih. Niki wong kalih Ibu Sukesi Rahayu ingkang kula hormati kanthi sanget-sanget. Nggih. Kok malah sangit iki lho ora. Sanget tok sangit ora. Nggih, saya juga ada titipan Pak Cahyo. Tadi juga satu, nanti ada lagu pujian Indah Rencanamu Tuhan nanti dihaturkan request dari GKJW sini. Dengan iringan Keyboard. Wadah. Ada, nanti sudah dipersiapkan satu lagu pujian. Lajeng Jak juga ada titipan dari Sobat Ngebiar, itu ada request lagu. Lagunya Luntur. Nah, mangke kula saged ngaturaken kali Ibu Sukesi Rahayu. Oke, siap. So, bintang tamu yang kedua. Ayo, coba diaturake. Piye penggemar yen Mbak Elisa penggemar iki yuswa 50 nganti tekan 17 tahun. Lah Bu Kesi iki swidak nganti 80. Kok sia-sia banget ini tuh
istri tercinta loh. Loh, viralnya Bu Kesi itu di era tahun 90-an. Oh iya. Zaman Pak Anom Suroto, Pak Suroto, Mantep, Pak Antus, Pak Purbo lek ngasto mesti sinden Kesi mesti dier nih. Yo, cublak suweng nggih ngormati bintang tamu kita Nyonya Sukesi. Ya, yuk. Bareng wis mandap terus jejer berdua ngono kuwi. Pripun? Cara wayang nggih, cara wayang Mbak Elisa niku Dewi Wara Srikandi. Bu Sukesi niku Bu Sukesi niku Dewi Wara Sembodra. Dadi Sembodra kalian Srikandi. Janokone aku ngono. Pripun to Bu ngaten niku? Secara otomatis aku mosok ya dadi yang ini juga jadi istri yang kedua. Jenengan sok dingatenke niku nggih mboten sakit hati Bu jenengan. Ngene lho Elisa, iki Pak Cahya pun tadi kan ngendikan upama wayang ngono, Elisa kuwi Dewi Wara Srikandi, yen Bu Kesi Dewi Wara Sembodra. Lah Pak Cahya Kunaidi kuwi Janaka. Kuwi upama ya. Berarti kan ora Enggak kan? Iya. Ora aman. Ning upama tenan ya. Oh. Sampluk parut. Nyampluk parut ngono ora tau ning pawon, ora tau masak nyampluk parut. Mesti parute anyar-anyar kabeh kae mesti. Landep malah. Loh, Elisa. Ya Bu. Malam ini suatu kebanggaan, bangga lan marem atiku. Wis ditimbali genep ping 3 nggih Pak Lurah nggih. Pun genep ping sekawan. Ping sekawan. Setok El, awakmu ki ning Ngayogyakarta ning Jawa ki wis pirang taun kok omong-omong kok ora iso gathuk. Heran aku. Empat sekawan. Oh, sekawan. Ya. Sik tak cek sik. Bahasane siji apa? Elisa. Siji setunggal. Nah, yo iso ono loro. Kalih. Telu. 3. 4. Sekawan. Pinter. 5. Gasal. Iya, jos tenan 6. Ha. Enem ya enem. Enem. Enem iki basa kramane apa nggih? Enem. Enam bahasa Indonesia Bu. Enem. Tetep enem. Ora iso sampean lek sinau basa Jawa kurang bebles. Enem apa? Siji apa? Setunggal. Loro. Kalih. Telu. 3. Papat. Sekawan. 5. Gasal. 6. Enem. 6 kuwi ora kok 6 ngene ora. Ning enek basane. Apa basane? Gangsal langkung setunggal. Gasal langkung Gangsal langkung setunggal. Gangsal langkung kalih. Gangsal langkung 3. Gangsal langkung sekawan. Gangsal langkung gangsal. Sedoso lek 10. Ora oleh. Katanya Sedoso. habis 5 ditambah kabeh. Ora lek anggere ganti sing 10 ganti sedoso. Kon duwe hak apa karo 10? Loh, ora kok hak apa-apa ning apa kuwi jenenge pakeme basa Jawa ki anggere wis enek nule kuwi dadine sedoso. Ah, kuwi pakem apa secara ilmiah jelas no. Loh, nek mung jare wong tua jaman biyen gak ngerti. Iki mau logikane nek bal gangsal langkung sekawan ya gangsal langkung gangsal. Ya wis sakmunemu karemu. Sing bener 10. Bar 10 apa? Sedoso siji. 11. Apa
sedoso 11. Ora ya 11 ngono. 11 to. 11. Basa krama apa? Ora dikramake. Lah ku yen teko 12 kuwi dadi 12. Oh, curang to. Ya 11 ya kasih setunggal kenapa? Setunggal 11 kali 11 tiga. Ojo diprotes. Kasihan yang 2 sama 3 dapat 11, yang 1 sendiri enggak. Kuwi cara mbah-mbah biyen wis ngono kuwi. Amboh aku. Berarti 11 12 ngono. Enggak ada patokane diganti-ganti dhewe. Lah etan apa basane etan? Etan. Wetan. Wetan, pinter. Wetan. Lah kulon. Gilen ya. Gilen. Lor. Eler. Kidul. Kidel. Kidul. Kowe mudeng ora to? Etan apa etan? Etan yo wetan. Kulon. Timur. Kulon. Gilen. Lor. Eler. Kidul. Kidel. Kidul apa sih? Syukur moncrot lambemu ora. Kidul apa sih? Kid ya, yen lor mau apa? Ler to? Ler to. Lah yen kidul apa? Kidul kuwi Kidul. ngajengipun ler ngono. Ngajenge. Ngono kuwi. Ngajengipun ler. Heeh. Aku lere pas madhep ngaler ya tetep ngajengku ler kok. Buriku kidul kok. Berarti ya tetep wingkinge kuliah tetep kidul. Ayo. Ya mesti yo mosok ngajenge ler. Pripun to, Bu? Iya. Jenengan dosen lho, kula diajari sing bener to. Iya bener, Pak Cahyo itu punya apa namanya pemikiran lain, punya konsep pemikiran yang lain tentang mata angin, mata arah gitu loh. Ora apa-apa, soalnya dewe juga punya pakem. Oh ngoten. Dewe kuwi madhep ngidul ning mesti oleh ngalor. Oh nah. Ya nalika nguyuh. Lek rekoso men. Enggak ya. Kuwi syukur jeblas ae kuwi ora. Lho, kan jare kuwi yen sore ngono kae yen pendeta sapa kae. Enek pendeta sore kae lho, Banyolane. Begawan. Nggon aku begawan. Aku ki ya ketoke madhep ngidul ning tak ongkek ngalor. Nah, kuwi kan berarti berkaitan dengan mata arah angin. Pakeme kan diongkek kuwi mau lho. Ngapa ngono kuwi? Mau meneh piye? Ayo ngono kuwi. Wis ta percaya Terus aku mulai bareng Elisa acaranmu ngono. Asem. Ngono iki lho El. Pak Cahyo pun tadi ki yen nenek awakmu itu semangatnya dalang itu dadi tikel pindho luar biasa ngono lho. Lebih ya. Semangat aku mboloket pertama dhek ngerti awakmu bintang tamune awakmu angger bintang tamune Elisa mesti diposting. Coba liyane Elisa enggak pernah posting. Ketoke dhek lek ketemu awakmu ana rasa deg-deg ser ngono El. Jane pripun to Pak Cahyo? Jenengan ngendika mawon kula mbok sing jelas ngaten lho. Perasaane terus prikinten-kinten iku pripun Elisa? Jenengan iku semangat nek gula berangkat. Bisa to? Sampeyan ki lak wong Sulawesi. Keroyo-royo belajar nyindir. Kula Pak. Keroyo-royo belajar ndalan. Masyaallah, astagfirullah. Mongko isih bujang. To. Golek dhuwit golekne sapa? Bukan mukrimnya. Untuk pelestarian dunia pedalangan dan juga karawitan. Tangane. Jenengan berarti nganu nggih saged ngajari kula nggih. Tanganmu ki lho, Pak. Kalih kula. Elisa. Pak. Biarkan Anji menggonggong. Tanganmu lho. Bukan mukrim. Iki adikku lho. Hah? Jare kok Elisa tak anggap adikku dhewe. Apa ya elek ya apa nek dosane aku terus ngrangkul Elisa. Nyatane aku dhewe ngrangkul dhek iki, tanganku keder terus ini. Itulah dalang. Padha karo Noval bae buyuten deh. Nggih, ya wis bar. Bar dramane bubar. Dramane bubar nggih, Bu. Tapi Mulih ten mriki kok seneng nggih kula. mulih aku. Untung aku mulih mlaku. Niki mboten niki namung napa jenengane namung pertunjukan mawon ampun Sula. Iya, ya pancen dalang Kita sahabat bertiga. Panjenengan Pak Cahyo kula niku pun sahabat plek ya. Iya, ya El, aku malah ngene lho El. Jujur wae, yen umpama Pak Cahyo ki lek nglirik wong wedok-wedok liyane aku ora setuju. Ora seneng aku, ora cocok aku. Tapi ning lek Pak Cahyo cedhak karo awakmu, umpama dheweke aku duwe adik ipar awakmu no, sedulur ipar, aku seneng banget mesti El. Enak aku, enak sing wangi. Lah kok penak dua masa jenengan berkersa berdua gitu. Di Ya dua kan ngenteng-ngentenge penggaweanku. Oh, Enek. Kowe iki omong apa ngono ya?
Bojone Nggak mau boleh. pengen di madu. Neng kene kan hanya drama saja untuk menghibur penonton. Oh, makasih. Tapi cintaku hanya satu untuk Sukesi Rahayu. Alhamdulillah. Aku kudu ngerti sampean ki. Lho, mireng Pak Lurah. Aku jaraki Elisa ki lak ning panggung. Ning Lho, Pak jaba Lurah. jajal kapan aku jaraki wong wedok liya yen enek sampean ra tau. Astagfirullahaladzim. Madep mantap kalih Bu Sukesi. Wes saiki nembang wewe dhewe. Mumet aku. Nembang nggih Pak Bu. Niki mau wonten pamundutan saking sobat Apa? ngebiar lagunya Luntur. Pak Gesang, Luntur. Langgam luntur. Ya. Muga-muga ora luntur tresnane ya El ya. Ya ocongan. Kita akan selalu setia menjadi partner sepanjang masa ya. Kok diwenter kene. Oh, aja iya bener. Berebut dalang ki penak. Celono ae lho Dadi diwenter. dalang ki penak. Tenan tenan. Tenan dhek iki to. Yen bar tanggapan, kayane bruk metutuk neng aku. Semua kasihin. Semua. Pak 1 pun 1000 pun Pak Cahyo itu nggak pegang uang, bahaya. Masa Iya. det lanang sithik leren. Ya lek ditanang mbok ning aku kadang-kadang nemokne dhek nang jero blangkon iku nresep 50.000. Wah. Ya Lho, buktine sing diomongne Bu Kesi iki ra salah ki lho. Dompetku isine pira? 20.000 iki lho. Iki mung nggih golek wedang ning warung tok iki. Ya pancen wong lanang lek digawe duit akeh gawat, engko iso miber nanti-nanti. Loh, pancen. Ya perlu di manajemen. Ayo sayangku, keuangannya. Ya, adikku. niki dipon apa bawani Bawani. apa? Komplit, Mas Mang. Mambang. Ya. Mambang. Elisa sih apa Bu Kesi sih? Ya mbok wek sik, ayo. Yen diundur ngelantur ngerusakke hati Nadyan mung sithik ya oper Mbak Elisa. Ya gentekke. Tiwas andetawa lara Nah, tembang iki luwih apik meneh lamun to dijiwai dan diresapi. Orangnya lagi bersedih tentang cinta. Ayo. Syukur saya karo nangis ngono ora apa-apa. Men saya rasa tembange. Yo. Yo Bu Kesi dhisik. yen luntur wenterane ora kaya yen luntur tekane
luar biasa menika kala wau. Pamundhut saking sinten Mbak Elisa? Sobat Ngebiar Indonesia yang ada di Jakarta. Nggih. Sampun transfer nanti khusus yang nyanyi tapi. Oh iya. Ora masalah. Nggih. Menika wonten ingkang ngersakaken nah langgam ula tampar ayo. Umi Hafifah turun gunung ya, Nduk. Ngancani Mbak Yumu ayo. Iki ya waranggana sing mulai viral arep nyusul karo Mbak Elisa. Wah, ini nggak mulai, udah lama ini viral, penontonnya jutaan ini. Iya. Untuk kontennya Nduk Umi Hafifah ini. Ya. Lah, mengguyu ngono ya wis langsung ser. Namine sinten to? Niku lengkape napa namung Umi Hafifah? Tok napa wonten dawine meleh to? Namung Umi Hafifah, Mbak. Oh, namung Umi Hafifah. Nggih. Saking Pulung Ponorogo. Pulung Ponorogo. Nggih. Mriko wonten pamundutan ula tampar. Nggih. Panjenengan ingkang minangkani. Nggih. Kok ngono to ya? Apa? Nggih. Lu Umi. Ponorogo wis. Pancen bocah lugu kok kuwi ora. Lugu sanget. Kelas pinten to? Kula semester kalih. Oh, semester kalih isi. Nggih. Isi mana? Isi Surakarta. Nggih. Monggo dipun bawani Nduk Cahayu. Nggih. Suarane kaya cangik malah. Monggo dipun bawani bocah ayu. Ya pangkur ya. Mate seri angkleng darmo ana crita tingkae ula garwane sang maha wiku anengge sang nagaraja sesilih nyinaga kini Balungan rumiyin. Yo.
Matur nuwun. Mbak Umi Hafifah apik suarane. Miroso ya Mbak Elisa ya. Miroso iki luar biasa. Niki wau sing ngelinyit-lenyit sedih-sedih iki wis rada anget. Apa? Kan tadi udah yang sedih-sedih udah, terus iki wis rada munggah rada anget. Kadosnya tadi ada yang nyuwun apa tembang kangen nggih onten, ingkang nyuwun sesi deman ajeng menyanyi bersama wonten pepanggungan nggih onten niki wau nggih.